Ayo, aja titipak deh lo kui. Ayo, ayo. Ngewangi ngoncak i bawang. Ayo. Kayak nambahin lampu arut tomat. Udah ini kabel di blender. Iki ya oh. Ora oleh balik karo ngancani Pak Ali. Ora goleki Pak Ali ka lho. Di Pak Ali ka lho, goleki Pak Ali. Ngewangi masak ngoncaki bawang. Ngoncaki bawang ngoncaki kabeh. Ngewangi. Heeh, lek iki ngoncaki bawang iki. Senengi ngoncaki tok nek dhewe pangan. Bergerak-bergerak ya di ke Pak Ali. Palingnya di. Ah, si tak yang ngono ku ya. Palingnya di Pali. Gerak-gerak. Ini ya. Jatuh, woi. Gulai paling ya lo. Satu di atas genting guys. Monyetnya.